Nuhun inggih. Perkataan seru beliau kagung dalam lintas satu kinematan. Ing pergi salah cibun petanipun gambar kesang patih bujong ganom jasun put bujang ganom. Ugi katerit tining para brojo kelono simat dono katus petinggi peraibun. Kita samarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mersani ngatas titik purnanipun pagedaran. Lan iki pun kata lepet kita samarga nyuwun donga pangestu. Bukti agen pun tining para kadang putra ngatur mang libur. Saketo pinanggi rahayu kalis saking sampi kolo. Ayo kira bocah bagus. Timbang turu sore-sore sowan sowan ono pono roko. Joko Anom ya sinebut bujang ganom. Engkang kabarakan secara saking gede paten bantara gede yuk kadi paten ponoro kudu ing keparat. Patih Joko Anom ya sinebut bujang ganom. Jawab dari para joker diri sok belum pada ngelamar ke semenangan jajeluk Dewi Sogo Langit. Thank you.
Pati kula ingkang sowan Gusti Pati kula semanggaken sinuwun. Menika kangge barakat tumenggung atem barang edang Surabaya. Utusanipun para Brajo Kelana Sewandana kang badhe boyong kesemaning ajeng jiluk Dewi Saka Langit. Pati Pujangga Anom kadherek dening Temenggung Anom Yudha. Cacai rojo sama negoro Eka kandrok kanyur kanin kesemanangan jejuruk Dewi Saka Langit. Bila Dewi Saka Langit gadai patung boyo sita kemauan ikan sangat gadai tontonan ikan domen kumpulanik jangkat royo. Moniko mangi padi pingantuk kanin kesemanangan jejuruk Dewi Saka Langit Prabura Joklono Simandono Sakwa Diobalaki. Wontenaken arak-arak saking kutha Bantaran ingkang cemudul. Wonten ing kutha Raja Kedhe ingkang kadherek dening para jurit 144 jajar bekang sampeyan dening Raja Kedhe dipun bandhekan dening para Raja Kelana Sewandana. Ah.
Bos Sapuyo Potro. Hey. Persiapan, ayo ger. Krisna ditunggu ibunya di tempat paes, ya. Anak Krisna ditunggu ibunya di tempat paes. Ayo le, hei ha, ayo, ayo, persiapan, ayo ger. Alon-alon pokoknya kelakon geremat-geremat watani selamat ger pucap nages. Rogo Sapuyo. Bisa mau nanya, Bu? Bisa ya, Bu? Alah, gajahmu. Dandengku ki, tapi nek tabung. Tapi nek pupuk munggah jelas iso. Kayak endi, Mang? Ya iya to. Nak trimo ngono ya iso, Bu. Gajahmu nek muengkek. Dhuwur mancek ning pundak njeblak mengisor ngono. Heeh, ya ngono. Kene tau mlak perotan jambe ya, Bu ya. Pundake wis ngapal ya. Atrimo. Hei, apa hubungane karo panjat pinang? Lah mung munggahe pokoke sikile ning pundak. Dia pangga melatih otot sik to. Melatih perlemasan. Ayo, Ndang. Ayo, jajali, jajali. Enak trayat trike modele kaya pelorotan jambi kok. Ayo. Bu. Piye dejane? Ning dhuwur Bu munggah, munggah. Ora padha njaluk munggah sik tok ae. Pemanasan pokoke ya bareng to.
pemanasan. Oh, pemanasan. Pemanasan iya ngomong. Nek pemanasan iya ngomong disik kok. Kok kesusu ngetok nih jurus ya urung-urung. Ayo. Ayo. Ero pemanasan gak tujane? Memang pemanasannya kok dari mana? Ndek bar turu lho. Jenenge pemanasan ki yo kalem-kalem. Kuwi meng urung. Cek prepare. Lah. Saklage urung push up prepare soe irunge gantol kenal korek kuwi. Ke dhewe. Mak ketuk. Masane ndase kabul kaya pentol korek modele. Iku mekan. Ayo. On. Teka suwet kepanasan sowi mek ladang ono dang wis kok eh piye tebul piye iki muni pemanasan tak PP ning kene karoan ngondang munggah malah iki nyata ya carane munggah ya aja munggah gak ditamu mung piye iki nyata gak lali kok munggah tok tangane piye bro. Ah. Wo kok gak ngarep. Ndok wasono dhisik. Lah. Yo ya, eling. Lah kok teko ngarep. Ah, ya ngono. Ah. On. Alon-alon. Bul. Sikile neng pundak, Bul. Hey. Ora mbok langkah ning ngono kok. Eh padane babak ngono mang muter barang. Lah karo kabel diubengne. Ningko nek gantel kabel aturmu terus piye? Lah bablas. Yo nek gak mekan, dene mekan. Ya wis aku tak ning isor. Lah yo ngono, yo ganti apa meneh isor. Yo. Coba. Ay. Lah yo ngono. Cakep. Lah yo ngono. Kabel gak kuat iki kabel. Lah mung gak kuat kok ngekel lho. Ngono kene gak kuat yo ngomong. Memang atrasnya apa pe Mbak? Barung senan. Barung senan piye lho wong ngono ngene-ngene lho. Iso gak? Nah, tuh bisa enggak ya? Munggah alon-alon nang. Alon-alon tebul. Ya wis kondur mbok iket. Lah awakmu kuat gak tebul? Nek gak kuat ben kebon ibah ngono. Piye to? Kuat. Kuat gak? Oh iya, ya. Eh, ayo alon-alon, Ger. Alon-alon, Ger. Ah. Hei, tepuk tangannya mana? Rogo Saboyo. Ayo ngono ger. On. Persiapan. Persiapan. Bajane burine, Pak. Jane burine, Pak. Pak, jane burine, Pak. Eh. Lah sauto kok ning ngarep iso sauto. Lah kok beda jalur. Kok beda jalur. Anjloke ning mburi, Bu. Enggak ning ngarep. Generasi penerus saya. Saya toh. Sik ngene, ingat tono ya, Rendi ingat tono sik. Saya toh. Dah, kita klarifikasi. Yo ndah, piye? Piye kok klarifikasi bareng. Piye ndang-ndang. Dewe seni iki yo maneka warna to. Maneka warna. Ngene lho, cah iki gak tau mangan bangku seni mare. Oh iya iya. Heeh. Jelasno, Bu, jelasno. Ngene lho, Mbak. Emang lah awakmu. Heeh. Dunggae Randy, saltone mengguri. Heeh, iya. Aku karo kabel, saltoku mengarep. Heeh. Mengguri mesti kreasi. Kreasi baru. Iki berarti wis lancar ya sing iki, Mang. Wah, sing ngarep berarti modern iki. Oh, pesan kas. Mamula versi anyar. Jenenge seni. Okay. Oh iya. Seni itu indah, Bang. Seni indah. Semakin direkayasa semakin indah. Oh iya, bener. Tukang air seni. Ujung seni ya kudu gawe aturan. Lah iya, air seni yo. Ah iya. Seni nang gawe aturan ya dudu seni jenenge. Ayo le. Oh. On. Ayo le.
Bu. Bapakne ben leren. Bapakne ben leren. Tak bantu. Jejer. Cek stok yo paku bumi yo cor-coran dadi. 710 gak gandeng jar anune. Ayo. Apa ki? Apa ki? Bu. Sing munggah awakmu, aku pe kabel ngisor. Oh iya iya iya. A S. Yang siap tebel wong kacane arep munggah kok. Ayo ngono. Alon-alon Bu, rasa kesusu Bu. Dipasne. Nek sajane kok ora kepenak ya Bego. Yo. Eh, la yo ngono. Wong yo ayu bayu penene kan. Ora. Lah pupuk lagi munggah wis berkunang-kunang opo padhe dhek. Ngono kok ngeyel. Ngono kok yo ngengkel. Balungan tuwek kok. Ngene. Awak Ibrah ki lemir. Gak kuat berarti Ibrah. Ora kuat. Halah ngono kok Ibrah yo ngengkel adine kok. Hah? Gani kowe. Aku kok munggah. Lah dhuwur aku mbek aku ning isor. Oh iya. Masa rugi karo tato rambananmu no. Barno. Sing isor serak kesel kok. Ndang ate. Loh. Lha kok gak ngateng-ngateng piye to bisa rek? Bul, kowe lek ngombe leken dhisik. Loh, kabel gumah ta kabel limo? Gumah pupuk lagi. Ya kancane klumut to bebel rek ngono kuwi. Ngono kuwi ya gintekne dhisik ngono. Lah, ngono ditekne sik kok. Lah, kendange nyusone ya aku ya kesusu to. Pero ambune limbahe pabrik tebu pabrik kertas ketosono joker. Biyo kuwi. Ya kaya banyu kok cangkeme kabel. Bau asin nek ketosono iki enek. Heh? Gek enek. Lah ndi enek? Lah ndi? Lestari patan rowo. Pabrik kertas iki kuwi jaker. Lah ya jaker. Lah kupingmu apa tebel sing barungane mau? Rungone apa? Heh? Lah aku ngomong jaker. Ya wis. Rungone joker. Ayo. Thank you.
Ayo po dibantu po putrane po. Ayo ger. Ringat ya lon-lon kira bocah bagus. Rogo Samboyo. Putra. Dukun ibu gaya teka olor ganti fisik kok eh. Lah iya nek gak kata eh bapakmu melorot kok. Bocah kok eh. Ayo bapaknya lorot yang isor. Ganti. Nah ngono. Ayo persiapan. Ayo ger. Ada yang lebih hiburan ya lagi. Iya, sih buat karpet lagi apa Rin? Ya penyanyi nih dong. Oh, ngono. Penyanyi nih, boker di boker. Juh, cengkat lama mugu di bayar. Saki sih buat karpet nih tak nobel kabul. Ayo mas bul. Ayo bul. Es, di bersih. Awak umpar nyambut kabel kira kamu gobias kono ya. Aku rong nyampo nyampo. Yuk, masih bersama Rogo Samboyo Putra Laras. Aku rong gulung. Ayo Mbak E, ditokke. Itu akhirnya panggah sungkan. Support ana Mas. Yuk, kita panggil Rara Cynthia Tikoci. Let's go. Pengen jane nyanyi tinju apa piye kok, Es? Nyeluk penyanyi kayak nyeluk tinju. Penyanyi apa nyanyi gak tinju. Burine to. Hey, siaran yang. Yo, masih bersama Rogo Samboyo Putra. Ayo Dek Rara, Cynthia, Tika, Dose. Let's go. Berat badan 36 kilo. 3 kali, Bro. Ayo, 1 2 3 4 5 Bobo. Wes sama apa terus. Oh. Wes Elia ning hiangan ya. Wes joget-joget dewe. Lah. Ini di. Oh iya. Ihu. Saya. Oke. Cynthia di mongso ngomong lho, dere teng. Cynthia di mongso ngomong. Lah kira rakone dia di mongso. Apa wi mau? Heh. Bar nyetan ulun, bar ulun ngalor ngalor ngidul. Kepanjangane rarae ngono. Rara dewi kulino di mongso cah cah Mas. Ayo wes. Diparingi dalan Mas eh. Banteng suri. Ayo
Lompai do Prabel Joglo nasi mandunang kadir jenengnya dikit nasi gilet bagus patih hujung ganum ya sinebut hujung ganum Ega katingal mandek mayung lemantel mandel sahabat awis sangrakan sosa sayangin tapi kegecikan sosa tetep banget Wadiyo Bolo Prabel Joglo nasi mandunang Jaman ini biyen lagi pisah katamu kangen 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 yen ora katamu nyatane saiki kowe citra ing janji lunga tanpa pamit Tresno kang suci Wis setahun lamase Aku kenal siramu Wis setahun lamase Kok tega ninggalke aku Pulang Februari Aku kenal siramu Februari kok tega ninggalke aku ya wis iki pancen nasibku ya wis iki pancen lakonku jamane dipiye lagi bisa ketemu Saiki kowe citra ing janji lunga tanpa pamit madha tresno kang suci wis setahun lamase aku kenal siramu wis setahun lamase kok tega ninggalke aku Yowis, iki pancen nasibku. Yowis, iki pancen lakonku. Doni J, mana kakak penonton yang parkir di sembarang tempat, yang nantinya dari segenap panitia akan menangani sepeda motor panjenengan nggih terutama mungkin di kepes banyak nanti jangan menyalahkan segenap panitia karena sudah diberi tempat tersendiri jangan sampai parkir di sembarang tempat matur sembah nuwun lampai ro prabro joglono simandono kadere dereke dikenase kiten bagus pati pujogan ya sinebut bujakan Ikan sami melepet menteri pun cak jeruning mono kang aran mono lir boyo mono alas lir gede boyo kang aran pakai puh alas kang cimut lagi boyo pakai puh kang gede goro goro kang gede kapikal sak menani kewan alas kang sarto galak Wadiyo Bolo Prabu Singo Parong Prabu Yudhaning Singo Barung Patih Singo Kumbang
Orang delomok tenan mati bujang gadung. Bonti bujiti guna perabu kelono simandono mati bujang gadung. Perabu kelono simandono tokno pati singo kumbang tetani pun perabu singo paru. Kocleng kocleng iblis langat keparat kurang tata jalo malu praing jalo kemanusu. Diturunkan, oke? Penonton yang di atas panggung tolong diturunkan yang tidak berkepentingan di atas panggung. Jangan saya buka jodoh badai yang belak lagi. Panitia. Dari segenap panitia mohon bantuannya. Yeah.
lutuk, gedang lutuk, gedang lutuk, gedang lutuk, gedang lutuk, gedang lutuk, gedang lutuk. Rogologi, rogologi, pelangi, interpes.
kondang bantengane uga sebelahan pecute penonton Rati Mundur nggih yang di dalam kalangan penonton Rati Mundur mohon bantuan dari segera panitia untuk para penonton di arah agak mundur goyang sing padha untuk duduk
Oke, kembali bareng-bareng Rogo Samboyo Putro, kembali hadirkan diva-divanya Indonesia siore hari ini. Yang penting panjenengan dalam keadaan kondusif, tertib, aman dan terkendali. Bareng-bareng diva-divanya Indonesia ada Rara Sintia Martasari, juga Riva Wijaya Pelangi Interpres. Rara Sintia Martasari, Repa Wijaya.